Paling enak wajar jenang tiuri wajar jenang mancing wali menoreng paling enak wajar jenang mancing wajar jenang mancing wali paling untuk mengahum dan jawang lanang walanang mampu newang paling enak iwak rebon. Apek syuti paling enak ewak kepon menoreng rebon mancing-mancing hijab-hijab paling enak menoreng ewak kepon weoreng rebon mangaung mancing hijab weoreng paling untung mangaung gede wadon wong wadon mampune sedap wong wadon mampune sedap wong wadon mampune sedap sing wadon sing kepriye sing lanang mampune wangi sing wadon mampune sedap sedap ka sing enom sing tua mah ho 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 mampu karbit iya wong lanang mampune wangi ka sing enom kaya macam apa juri mau wangi ayo terus mampune apa ke kiai ki mah kiai kuwi kiai kun kiai kiai ku bener ya oh nun kiai kun apa juriku gua aga wong emang sunan kun ho jadi dia jadi dadi dang la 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 yo para ibu-ibu mari kita sedekah jarah ini hadis as-sadaqah tanpa ulbala uduh utawi sedekah iku menolak bahala yo bari-bari ngiai konon kiai konon emang kayak jenate mang Umar iya.